gampang kaya romo kanjeng iki. Padha kangen karo ramane lho, Dik. Ndara kula mangertosi lho, Ndara. Ning yo sing sabar yo, Nggen yo. Saumpama kangen diranti mengko yen ramamu kondur mongko Rama ki sayang karo putra-putrane iki wae dipundhutke oleh-oleh. Coba nalika tinggal mengke dipundhutke apa nggih? Karo Rama. Mboten nuwun apa-apa Iki dadi ora cuma dipundhutke oleh-oleh. Apa ya kaya ngono lho. Sabar ya, Nggen. Monggo mengko wae ramamu. Romo! Ora bareng koyo ngene. Wis koyo kampang kali romo. Kangen yo kangen ning ora bareng aleman koyo ngene. Alah romo. Saru. Boten. Saru. Boten. Wis gede aja ngene. Kula kampang. Aleman to saru. Boten romo. Boten romo. Ale! Kene piye Rejono? Aja dadi atimu yo, Nggen. Ora tegis Rama kuwi ora sayang karo putra-putrane ora. Kok menawa wae ramamu tak lagi wae kondur, sing rasake sayang kok menawa wae yo, Nggen yo. Kuwi bener karo alas. Nuwun sewu lho Ramani. Menika Kang Putra Semaya Wadene Rejono menika kapan kalih punjingan Ramani. Koyo. Sowo. Sojo dibalani ngono kuwi. Kowe wis gede. Ora buta cilik. Ora aleman kaya ngono kuwi. Tur to kowe iki bocah lanang. Lagak lagu lageane. Kaya bocah wadon. Mono to sawangen robo. Wong tuane kaya ngene. Luter kowe putra lanang-lanang. Aleman kaya ora dibaleni kaya ngono kuwi. Ulang-ulangane sapa kaya ngono kuwi? Sapa? Aduh. Kaya ngene iki lho. Kaya ngene iki sing dalari bocah ora ngerti. Saben bocah, saben anak salah diseneni isine mung dibelani. Kaya ngono kuwi cetoran didik bener. Bisa? Ngene iki bener. Kaya ngene iki wis bener apa ora? Ora sing cilik, ora sing tuwa, ora putra, ora ibu padha ngene. Kaya ngono kok dadak takon. Lho jenenge ana garwa rawuh saka tindakan mung cukup kaya ngene. Apa kurang? Abdi sakmene kene lho dolah apa? Dolah apa? Ora genah gede iki piye? Iki gara-gara kowe-kowe niki. Kowe-kowe niki. Piye-piye kowe kabeh tak percaya momong Lesmaya Legawa. Iki calanan. Aja mbok padakno kowe ngomong kanca-kancamu. Calanan kok ajen kok cari. Tuh, bener. Bener ora? Ora dibaleni kowe ngono kuwi.
Ya. Bener iki. Wis bener iki. Iki kanggo sapa iki? Kagem jenengan ramane. Heh? Kagem jenengan. Iki dahar kanggo aku. Wis mbok pikir ini. Iki panganan apa iki? Nggih, ya kalau wau wis Lah nek mung kaya ngene iki rak cukup panganane bebek, pakanane pitik. Lu dadi garwane puluhan tahun. Wis darbe putra sakmono gedene. Lu leladi karo bojo, leladi karo kakung, kok panggah kaya ngene. Mangan kok mung cukup sego-sego ora ono apa-apane iki piye iki? Iki piye? nyuwun pangapunten ki ramane kalau wau wis disusun kae wis kaya aku. Jenengan tiyang sepong ki. Ramane. Mergo lawuh, mergo iwake wis ora ono, jalaran wis dimaem bocah-bocah. Ngono. Iku ayo. Legowo. Macine. Bener. Jadi kada itu menawa iki mau iwake sing maem kowe. Mergo iwak enak kaya. Apa kowe ora ngerti? Menawa iwak utawa lawuh kuwi mau kagem Rama. Kowe kepengin terus iwake tok maem, mung kari sego, terus sego iki kagem Rama ngono. Jawab piye? Lu nak pengen maem aja mung iwake. Lu sak segane rak ya bisa. Lah terus ngene iki piye? Lawuhe sing maem putra-putrane, sisane kagem wong tuwa. Lho iki cara model piye? Ayo. Yen kamu jenenge wae. Panganan, pangan. Tatanan opo piye? Kowe iki putra. Kowe iki bocah. Wani nyisani wong tuwa. Arep dadi bocah kurang ajar opo piye? Arep dadi bocah kurang ajar opo piye? Iki anak ora pakas. Kowe iki sing gedhe. Mene ora conto karo adimu Legowo. Ora kok malah bareng-bareng dari bocah kurang ajar. Bener opo piye? Bener ora ngono kuwi? Bener ora? Wah. Anak ora ketos. Iku
Ora lilo. Ibu tak ajar. Ora lilo. Pengen belajar. Rama jahat. Rama jahat. Rama jahat. Apa baleni? Rama jahat. Rama jahat. Jahat sapa? Rama. Sing nakal sapa? Rama nakal. Sing jahat sapa? Rama. Wah! Iya, iya. Baleni orang ini. Ayo tomador, sopo. Soyo. Baleni mobil yang ini. Boten Rama. Apa baleni? Wes ngerti nek Rama tuwa ngene iki? Lastina. Mikir. Gawe-gawe singkat. Ono apa kali kebun. Lho nglegakno pikir kok ora iso. Hei. Isine kok mung gawe lara ati, gawe sebel, gawe gelo. Ati ngono ora? Lah mau dawuh iku kupinge dibuka. Ngono. Kupinge lek kok ngono. Ngerti ora? Iki meneh tublak mumbruk. Lho kowe iki lanang kowe wis gede kok aleman. Mau cedak karo istri sing apa? Gek sapa? Ngono. Ngono. Wes moyo ngono. Ora cedak ibune ae. Ora ngoi. Kowe ale. Kowe ngalih ta ora kowe? Lho, kowe iki kandhane kok ora kenal ngalih ta? Baleni ngono kuwi. Bina. Telak ngombe. Eden! Saking Kang Jarwo kalih Kang Putra ndara kuwati saben nggih. Nggih, marai kowe. Mboten. Marai aku. Mboten. Hei. Sudah. Irungono ngono kuwi. Nek ora kepengin Rama duka, aja aleman, aja do kurang ajar. Kanggo pasinaon. Jenenge anak nyisani diarani wong tuwa. Kuwi ora apik. Krungu ora? Karena dipodoh dene. Cetan laop ora ngerti gawean. Karepe dhewe. Loh, banyu panas. Banyu panas kok kon. Yo kene Kanjeng Rama tembaran utawa marang Kanjeng Ibu. Engkang lepat iku lan koyo wonten Kanjeng Ibu.
Ora weruh piring jagat. Tegese kowe wuto. Kowe wuto lagi. Ora tangis-tangisan kaya ngono kuwi. Lha ora ketang gonku omah karo kowe. Tancepe wis jero krana wis pinaringan putra loro. Nanging ora ana jeneng mokal menawa omah kae pedhot ana ing satengahing gegalan. Krana kahanane Regina ingkang kaya mangkene. Saya kowe buta ora ngerti kedaring jagat. Mendah kaya apa aku nirang. Lha kang kuwi wiwit dina iki kowe ora tak gunakake tegese Regina tak pegat. Dina iki Regina Lesmaya Legawa minggat. Ibumu Regina jangan lunga saka kemunan. Lihat. Boten lho, Mo. Jangan lunga. Boten. Jangan lunga malah. Lihat. Kowe lihat. Ngalih. Kowe bareng ngalih. Minggat. Ora minggat dadak. Regina lunga. Upama sawaji-waji Manggaranti rawuh ora ana sing bakal dadi pepalang. Nggonku bakal duwe bojo luwih enom, luwih ayu dasare Citrawan. Nanging upama Regina lungane jujuk sosokan marang Kanjeng Pati, pradol Kanjeng Pati, iso-iso aku nampa pidana. Wah, sembrono. Kurang petung. Yo, Lambang. Senggolo. Senggolo ini. Senggolo. Jangan. Tampani. Nek pecah beto itu. Senggolo. Balik.
dipun gesang. Kula wedi mati. Dengar mateni kowe sapa? Lah panjenengan. Ora. Amali. Pripun iki karepe? Kowe tak perintah baleni gawean lawas. Tegese pusaka wal saka warungka kudu nglonggo gedhe menungso. Nggih, tegese kowe tak perintah sepisan iki wae. Srenggala supaya mateni wong. Ha, sendika dawuh. Nggih. Mengko kan lho ya. Atoko. Srenggala! Srenggala! Balik! Dawuh! Balik! Wonten apa? Lar ning ndi? Mejahi tiyang. Sing mbok pateni sapa? Duka. Goblok. Lah sinten iki kula mejahi? Mula lamun urung cetha ki tekon. Sing dipateni sapa urung cetha kok terus budal. Gugup kula. Aku njaluk nyawa telu. Napa malih mung nyawa 3? Sedoso kula mboten wegah. Ora cukup telu wae. Sinten? Telu ki paten ana. Legina, Lesmaya, Legawa, pateni. Prai bos, prai. Enten apa? Mbok. Kowe tak perintah pateni wong. Nggih, sing mbok pateni Legina, Lesmaya, Legawa. Kudu mati. Kudu mati. Prai bos. Ratatanan. Kok prai piye? Tegese piye? Lah kula niki mboten edane. Nggih. Kula niku digemateni Ndara Ayu Legina. Ndara Ayu Ndara Bagus Lesmaya, Ndara Bagus Legawa. Lho kula kok mateni niku. Kula niki tiyang waras. Lho, ngono ya. Nggih ya. Kowe mo. Mboten. Mergo telu-telune kae dudu wong sing salah. Lah, ora wong sing dosa. Kowe mau mateni. Mboten. Jadi kowe tak perintah mateni Legina Lesmaya Legawa ora gelem. Mboten. Tenan? Nggih. Nek kowe ora gelem ora apa-apa. Lah nggih. Ora apa-apa. Lah nggih. Nanging yen mati ora Legina Lesmaya Legawa sing mati kowe. Dasare pripun? Mergo kowe mbadal perintah. Menawa Srenggala ora gelem mateni Legina Lesmaya lan Legawa sing tak pateni kowe. Nek Ndara Legina Lesmaya Legawa mboten mati, ya pateni kowe. Kula sing mati. Yo, siap, Bos. Siap. Pateni. Panjenengan kula aturi lenggah digrang sela tumpal. Mangke mireng kabar Legina Lesmaya Legawa mati saking tangan kula. Ayo. Akal ngene ora wong lanang. Bojo tuwek elek dasare duwe anak loro, pegat, tundung minggat, rabi meneh. Ora ulus dosa, ora peduli. Legina mati, Lesmaya Legawa mati, Manggaran dirawuh, bojo ayu teko. Ngene kok dalanan Pak. Lho saking senenge ngempet mergo arep ditekani bojo ayu. Iya.
nganti krenggosan engko polahku piye. Ini dalam kata menggungan toh kan? Dalam kata menggungan. Loh, lah ini nuwun sewu lho Kang Mas. Ono apa dia? Kang Mas lho puspa kok. Piye? Tapi dalam wonten dalam kata menggungan kok kadus nyata. Lho puspa bahasa kata-kata iki wonten napa to Kang Mas? Oh, perkara jogane rege. Nggih lho. Sego pating kececer kocar kacir iki. Sih. Mula to mula jeng. Dalam kata menggungan iki aku rak wong ijen. Dasare Joko Tuwa ora ana sapa-sapa. Lah. Mergo aku arep dadi manten, duwe bojo karo panjenengan. Saking senengku aku syukuran. Bancaan ngundang cah cilik-cilik. Lho, cah cilik-cilik tak jak seneng-seneng. Bancaan terus tak jak maem bareng-bareng. Dasare cah cilik maem royokan rebutan-rebutan. Nganti segane kocar kacir. Ora apa-apa, perkara reget gampang mengko digoleki wong kok nyapu ora apa-apa. Nggih, mboten. Iya kok ya. Kang Mas Rangga puspa kok. Ya sing manggaran. Sakmenika kula sampun dados garwa panjenengan. Sawetahipun dalam kata menggungan, kedahipun kula nguwasani nggih to. Pramila menapa dipun keparingaken kula badhe kepengin iki pirsa wonten dalam kata menggungan. Kepengin mangertosi kados pundi kados Monggo. Mengko menawa ana kekurangane apa wae, gek ndang matur. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Wis kono wis. Nggih. Kriti kurang apa. Mengko nek kasure kurang apik, gampang. Jenenge iki bojo nom ayu ya. Bojo gelem. Kang Mas. Ya jeng. Waduh. Ana apa? Lah ngaten kok jenengan ketikane jarene isih Joko. Lho, wonten dalem setong. Sisih tengene kok. Iku mau kondi. Wonten setong sisih tengen. Wonten setong sisih tengen. Kok ana sandangane cah cilik-cilik kondi? Lah nek panjenengan ki kok mikir Apas wae. Lho. pon ngeten mawon kula tak wangsul mawon kula tak wangsul. Kok bali piye to? Kok bali karepe piye? Lho, lah ketikane panjenengan jare isih Joko. Lah Joko. Lah nek isih Joko wonten setong wonten ageman alit niki sinten agemane sinten? Eh. Agemane anak sampean. Lho iki piye to? Lho Joko kok duwe anak iki piye? Kok wonten ageman alit? Perkara ing kene ana sandangan cilik-cilik. Penganggepmu aku wis duwe anak. Lah ki mboten ajeng. Ora iso to wong Joko kok duwe anak iki piye? Lho, lah menika agemanipun Nah sinten? iki dudu agemane sapa-sapa. Iki anggon-anggon aku jaman aku isih Joko cilik. Iya. Wis pundi Kang Mas? Nalika aku Joko cilik iki ya sandang aku dhewe tak simpen, tak nggo pengeling-eling lamun biyen aku duwe sandangan sing kaya ngene iki. Iya, kok malah salah contoh. Dikake rumaos kula. Joko kok iso duwe anak iki dia anak kondi. Nggih sampun. Wis balekno. Wah, mateni wong. Lah iki nek akale ora akeh konangan iso cilaka. Iso mulung tindul. Mas Poko. Napa neh? Malah lah niki malah tansaya banget. Ya dalah. Mas. Dalah. Lah wonten sedaya kok wonten kebayan iki lho. Iku apa meneh? Wonten kebayan wanita makin lho Kang Mas ageman kula lho. Kebaya iki. Karo saka pamikiranmu iki dhek sapa? Lah kagunganipun sinten wonten dalem setong panjenengan? Lah dhek sapa? Lah mboten bojone sampean apa simpenane sampean? Kok baleni neh. Lho Joko kok ndek bojo iki bojone sapa? Lah terus agemane sinten? Oh, perkara iki agemane putri. Lah nggih. Ora urung bojoku. Lah mesti to. Salah. Lho kok salah? Ngawur ae. Iki agemane ibuku nalika ibuku isih sugeng. Mergo putrane ibu ki mung sawiji aku. Tresnane karo aku kepati-pati. Najan ibu wis kapundhut, agemane tak simpen. Lamun aku kangen karo ibu, sandangan iki tak jupuk terus tak rangkul ngene ben aku ora kangen karo ibu.
Iki agemane wong sing wis kapundhut kualat, balen kualat. Iki anggon-anggone wis ora ana. Anggon-anggone wis ora ana mateni wong. Wah, ndek bojo enom ora pati ayu kok malah kakean ngoperasi. Dene. Bojo enom malah rewele ngene mati. Jenenge dikane tiare bojone ora pati ayu cetake mulai cobi. Nun, Cobi cetake mulai arek bojone ora pati ayu cobi. aku mau muni piye? Lah ngeten kok nggih. Nggih bojo enom ora pati ayu. Nggih. Maune ora pati ayu. Lah terus? Ning saiki ayu. Panjenengan ki kok nggih senengane kok ngaten. Lho, kula niki ajeng ngamuk lho ning panjenengan ki kok. Lho ngamuk iki perkarane apa? Lah niki napa? Salahku apa? Niki napa cobi panjenengan kok Endi? Lho. Niki aku mana sinten? Aku mana sinten niki? Iki apa iku? Lho, cobi. Lah ngeten kok panjenengan ki jarene aku Joko. Karo mateni kok lha niki aku mana sinten? Lah panjenengan ngene. Kok iso nemu ngene bareng iki ngopo? Lah wonten seneng panjenengan lho Kang Mas. Iki lumrahe agemane putri. Nggih mesti to Kang Mas. Salah tombone to? Kok nggih salah tau kok terus lah nyatane nggih ngaten. Kowe ngerti apa ora? Pripun? Mergo aku iki Joko. Ning kene aku duwe buruh. Buruhku rondo. Wedok. Mulane ana iki ning kene iki mesti nggih buruhku. Lah, Ya, ditinggal. Lah mau cah cilik-cilik ning kene dolanan to. Nggih. Bar maem dolanan. Dolanan perang-perangan cah cilik. Perang-perangan. Weden-wedenan cah cilik-cilik. Lho kok iki malah digo dolanan weden-wedenan. Dadi kura-kura ninja mbok kok ngene. Iki malah marahin rokok. Nang nyuwun sewu, saestu menika gimane buruhe sampean. Mboten liyane niku mboten wonten. Selawase urip aku urung tau gepok senggol karo bocah wadon kejaba iki mengko bakale karo mangkiran. Oh, ngaten. Waduh, menawi ngaten sak menika kula pitados dumateng panjenengan lho Kang Mas. Kaya ngono, Nggih. ayo bareng-bareng mapan ning kene.